Wah, yo kalau buto. Ayo, budal, kayak jalan, yo. Iyo. Wah, iyo. Wah, iyo. Melu budal ke ayo aku melu budal kowe no iya oh argetek lamun sinawang tema agawe gandrong solas lagane lelewo sarwa fantasi weh awas cok rampak sampyosa porno prajurit kang aglar satata usumeng yo bos rikat rampak sampyosa porno prajurit kang aglar satata iya oi yo ikat rampak sampyosa porno prajurit kang aglar satata usumeng ayo ikat rampak sampyosa porno prajurit kang aglar satata usumeng Sembrani
rimba manunggal nyawa wasik iya dasar kodrat sifat manungsa kebak nafsu angkara adikan adikung adiguna nyawiji jroning Allah eling sing eling urip mung sedelo aja sembrono Jumangkang ing yudha sang satriya napa tetapi ingkang juga prajurit Datya Hamela Bala lilata ing nyawa Datya Prataruna kusumane pangasa awas to Jumangkang ing yudha sang satriya napa tetapi ingkang supa prajurit Datya Hamela Bala lilata ing nyawa Datya Prataruna kusumane bangsa birunya sembrang was iya yudha sang satriya tapa tetapi ingkang supa prajurit Datya Hamela Bala lilata ing nyawa Datya Prataruna kusumane bangsa tetapi engkau sumpah prajurit Datya Hamela Bala
lilo to inyawa dadya prataruna kusumane bangsa so oi samprani rimba manunggan rawatya bala sikra amakarya jancotan liwanta sedalan gembira kembal manungko bende agawe pacot mancot kumuro suarane iya asik asik sikra amakarya jancotan liwanta sikra lan gembira kembal manungko bende agawe pacot mancot kumuro suarane iya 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 yo yo iya masih bersama birunya Sembrai wasik ayo Mas Eko oke Osa ôi ý ố Lo iya aku butuh yo kali lot wasetiane kelakon lara sampe rakel ecara ngaburke kilo buat kulane karo bojo buat ngreke kon sigarane ayo bangun negarane suwe ora jamu kodhok ketewa suwe ra ketemu temu pisan gawe gelo suwe ora jamu kodhok meniran suwe ra ketemu temu pisan ati pikiran tuku patok mano elo sirama menyang Solo nek oleh payung mundo macan pitrolo loba wong mati ora obah mateni bocah urip golek duit timbun sigarane bangun negarane sekilo pot gulane karo bojo pot reyoke plarak samperake mecara ra ngapirke rengiran gorengan jagung ada senang rawan di nembong cepet sabune mentah kadung tempat selek rabetan ketang bubuk gula jomo kebedok atine lega wajah pede gula abang wajah sude yentu matang ketang kupir mapan kawan acara mampir nanging liwat mana foto temanggung pantar nyara manut bisa keblinger iso ngendang ra iso nyuling iso nyawang ra iso nyanding suwe ora jamu bodonge telo suwe ra ketemu temu bisa gawe gelot iyo ayo ngereket Seberani rimba manunggal. Woi, asik.
digoyang bersama Sembrani Rimba Manunggal asli lho asli Sekiyo tanah Jawa tumununge ana sagara kang nyata gedhe ombake kula kula ora bakal saben wayah ra ono jalu kalang nyata wani sembrono Kreta kencana dadi titikane pasurya dewa ra ono andike katon sumuna uga nyang semake ra angger dewa bisa angelake Awas yo. Iyo. Ayo Mas Edwin, yo kanca padha mrene. Bresane pasukan dan katisan kejo. Jadilan Sembrani Rimba Manunggal jadilan krea sitar saya wiji. Asik. Yo, yo. Iya. Yo kanca dong rene yo. Presane pasukan tan kanthi sekejo. Jadilan Sembrani Rimba Manunggal jadilan kreasi tansah nyawiji. Iya. Ayo, yo kanca padha mrene. Bresane pasukan dan kanthi sekejo. Jadilan Sembrani Rimba Manunggal jadilan kreasi tansah nyawiji.
yo konco dong reteo resane pasukan dan kanthi sakejo jadilan sambrane rimba manung jadilan kreasi tansah anyawiji yo konco dong reteo resane pasukan dan kanthi sakejo jadilan sambrane rimba manung jadilan kreasi tansah anyawiji iya sembuh yo iya selalu yo sembuh yo iya lo awas iya bos. Oke, sampun kabiar so Bapak